kasih. Yo, nduk Eka ugat-ugat nini nino nino nini Eka ugat-ugat Sragen Jawa Tengah. Yo. Lalo lelon ya. Tanduk bro. Suara tunggal Eka Prihatinningsih. Heman rasaku menyiman jai rawat nang iya jai warna wayang paingan rasaku jai warna wayang bengleang ragaku aduh jai warna nama asli dari Eka adalah Eka Prihatinningsih, bener? Nggih, biyung leres. Kondange Mbak Eka uget-uget alias Walang Sangit, bener? Matur nuwun leres, wonten. Berasal dari Kabupaten Sragen, biyung. Kecamatan Sukodono. Desanya? Desanipun Baleharjo. Dusun? Dusun nggih menika desanipun Baleharjo nggih. Nggih. Kecamatanipun Sukodono, kabupatenipun Sragen. Dusune? Nggih. Anu jumbleng nggih. Apa? Jumbleng. Lah pada malam hari ini wayangan yang sangat meriah di rumah Ibu Lucy Kepala Desa kebagian mendatangkan bintang tamu dari Jumbleng Pak Depah jan. Ya to kula matur jumbleng ngaten kok piyai kathah sami gemujeng terus do hafal nek jumbleng niku werdine napa to biyung nek teng mriki. Jumbleng ki sapi tengin lho, nggon telek iki. Mosok awakmu dipadakne telek. Dadi nek ngono sing Eka uget-uget kuwi saka telek. Tapi malahan telek kuwi ora enek sing arep wani. Kok iso? Lah sapa arep wani mbok pejabat pangkate dhuwur kaya apa ora arep wani karo telek. Sebabe? Sengorong idak telek terus pincang sikile lho. Iya. Dewi kena telek masuk cacing-cacing ngono kok. Ning walaupun kamu berasal dari desa, dari dusun Jumbleng, ning nama kamu sudah mencuat utawa wis kondang, ngono lho Nduk. Pangestunipun panjenengan. Mula bengi iki penjane Bu Lucy pasrah kawan Bu Lucy ngerti ra? Bu Lucy menika Bu Kepala Desa. Heeh. Ngaten to? Betul. Yaine sing pundi? Ya ini ya sing ayu dhewe pokoke. Ingkang lenggahe wonten pundi? Endi tak golane mondi Bu Lucy. Saiki biasane iki arep anu lek ngene iki ning limbukan ngene biasane panjenengan iki tindak panggung terus nembang. Lah gandeng wingi wis sumpah karo aku Pak Kangko niku gandeng kula pun mantu pun ajeng duwe putu kula mboten sah nembang niku kuwi. Oh ngaten. Kok menawi mungkin ngersake tetembangan kemawon. Nggih. Lucy ngaten. Bu Lucy kuwi kepala desa kene masrahne karo aku. Mang golekne bintang tamu Pak Kangko. Lho ngono kuwi. Mang goleke bintang tamu. Dan jenengan apa kok terus ndhawuhi kula? Lho, mergo aku kangen karo awakmu suwe ora ketemu karo awakmu. Ngaten dadi pilihan aku ki pilihane Pak Kangko. Iya. Sing terakhir. Kok iso? Kok iso terakhir? Ngejak kok terus suwe gak petuk
ayo to kabur mergo kangen. Tak kira ki apa ya awakmu iki kok bakale piye ana piye ngono kok. Mergo kangen, mergo lek wis rawuh karo kowe lak wis suwe. Oh ngaten. Heeh. Suwe ra ketemu mergo dengan kesibukanmu kowe dadi bintang tamu mrono-mrono angger tak bel ra iso, angger tak bel ra iso. Lah alhamdulillah jodone bulusi, jodone warga masyarakat wonten kewagian dalu menika sampean iso tindak rene. Pangestunipun ngaten. Iya. Nggih alhamdulillah piyai wagean mriki saestu kuwatah terus bakul-bakul ugi kathah dugi parkiran mriku kula dadak mubeng lho. Oh iya. Parkirane akeh biyanget sepeda motore dadi mlaku ya rada sawetara suwi. Iya. Iki ngerti sing tukang parkir Pak Satpame barang ki. Sapa? Iki sindene kauget-uget ki sakmene ae kae biyen teko saiki kok sakmene wae. Aku teko transit langsung duk diduduhke ning nggon ruang makanan gizi gratis ki mau. Oh ning nggon kantor desa kono to. Nah niki wau makanan gizi do jejer-jejer kuwi iki sinden sakmene ae iki langsung tak dijoke kene wae. Mbok menawa kok ndang iso tambah gizi ngono. Heeh. Ki tambah dhuwur ngono ya. Mbok menawa. Ketok lek dhuwur ora iso tambah. Blak pripun? Isone ombo. Tambah ombo. Ombo dalan rezekine. Ombo dalan rezekine. Dadi ya tambah ngono. Tambah nuwun aku njaluk rekomendasi karo Bu Lurah mbok menawa iso tambah dhuwur. Ya piye? Aku dengi ning apotek malah dikei rekomendasi kok. Apa? Dikei obat tinggi malah mereke Rondap iki. Lah ya bener tinggi kuwi ketemu Tuhan. Langsung ketemu yang masa sih ayu-ayu kok mangan Rondap. Mboten obat tinggi teng kasur, obat tinggi iki kalsium aku ngono. Oh iya, Malah obat tinggi Rondap. Aku ya mau diarek. Matur nuwun lho Pak Kangkon. Ngopo? Sampun kersa ndhawuhi kula sapune saged derek sowan wonten ing kewagian mriki santen sowan kalih Ibu Lurah kalih keluarga ageng kewagian mriki. Iya, heeh. Wong kula lak sowan mriki nderekke panjenengan pun anu to? Piye? Pun pisan niki ta nggih. Nang kene to? Nggih. Awakmu lagi pisan. Lah nggih. Nek aku ben taun. Setiap tahun. Setiap tahun. Sebab wis jadi dalang idola, wis jadi kelangenane katresnane keluarga ageng kewagian mriki ta. Omonganmu bener. Dadi dalang idola. Idola lho, maksudnya idola ada artinya Ada artinya. selain primadona? Ada artinya idola. Tegese iki dalang ora larang. Iki idola. Iya. Iki Khusus untuk warga kewagian. Nek aku ora tresno karo kewagian, ora tresno karo kowe. Aku moh nomboki mbayar kowe. ngaten. Mergo panitia iki lek ngekeki mung 3 juta tok. Ngaten. Monggo kowe tak kei 3 juta ya ora gelem. Yo, sing nambahi iki lho, Sing Bapak. ngomong sapa aku ora gelem. Heh? Sapa sing ngomong aku ora gelem? Cacah iki sing ngomong, "Keka saiki 3 juta ora gelem ngono iki." Lho aku anu ya gelem ya. Gelem sapa sing ngomong ora gelem? Tapi kan awakmu wis arek nambahi. Heeh, tak tambahi. Janji aja lah utang. Iya. So nek ra mbok tepati ning kono ditagih. Dosa mosok dalang kako ning kono arep mlebu neraka. Ora iman-iman to. Lah wong ditepati ae janjine. Iya ya nyuk tak tepati. Oh, tambahi kok. Aku lek ora tresno karo wagian, ora tresno karo kowe, aku mau tak kelangan duit nggo kowe ya ta. Kalau kuwi ditambahi ben nggih tuku gizi ben tambah tinggi. Nah, gitu ku rondap kuwi mau ya. Aja rondap to. Iki ora mung warga sekewagian juga dari luar-luar. Nek ora keliru Pak Lurah Kenep nggih nika nggih. Pak Nggih. Lurah Kenep. Pak keuangan mau tanggap lho Pak aku Pak jan. Panggah nang nggap abar ae nyapa to jan iki. Oh ngono. Golek sing murah kok piye? Lah ya. Piyaine lenggah wonten. Piyaine lenggah. Kuwi mbiyen ndak tau nanggap aku saiki. Oh nggih Pak Kenep sugeng lenggah sugeng midang katakan disugoto tetembangan Kak. Kabeh warga. Wonten pamundutan apa mboten? Nembang sik no. Oke. Apa? Wik slendro. Kula wonten dandang gula Dandang gula apa? khusus kahanan bengi iki. Kahanan bengi iki secara spontanitas Boleh? tanpa membaca Iya. sesuai dengan acara pada malam hari ini. Ah jajal nembang oh. Desa Kewagian. Lurahe jenenge Bulusi. Iki sinden cerdas tanpa membaca kudu iso. Oke. Niki kedah disebut bulisi. Iya no harus disebut no. Lurah Putri ya Sri Kandine Kewagian ki ya Bulusi ya. Oke. Ya jajal. Spontan ki nek pamane bener ya alhamdulillah mulih dikeki gizi baik mau ning ruangan kono. Nek ra ya kon isah-isah sakmono kae piring wis blangkrang. Oh ya. Nano nano. Ya. Pramila rasa Terus? sagung
Promiyarsa sagung promiyarsi tegese para pamirsa, para penonton ya lanang ya wedok ngono ta. Ngaten. Jas. Lanjut. Amreksani gelar inggih para Bener, ningali ringgit polo tegese nonton wayang. Terus kidalang kangko asmane. bener, ki dalang kangko aja nganti kleru ki dalang kingkong. Sakmono kingkong paling ora ya beruke. Beruke wedok e. Munyuke kowe ya. Ora, mosok aku munyuk. Ledek lah. Lecek ketek. Iya, keteke sapa? Ketek kowe. Kowe? Kowe. Kowe ya anak ketek. Lah iya kowe anak ketek. Aku sakmene wis ora anak. Lah terus? Bro, wis balik rono neh. Bro. Balik bro. Asline awake dhewe ketek-ketekan. Iya. Heeh, gitu. Enak kirek Kak. Kirek nyapa neh? Enak kirek anake karo mboke. Ndek iki rong suwi. Nggih. Di daerah Karanganyar. Ning nyabrang dalan. Mboke iki Niku anu mboke sik pernah dulur apa karo? ya ora, ya mboke karo anake kuwi nyabrang dalan ngono. Mboke iki saking playune Banten lah. Kirike anakan kuwi dik tawabrak motor dies. Kirike anak kuwi mau mati, mboke nesu ora Kak. Lho. Niku wis otomatis pamane anak kirek kok sampai ketabrak dis. Heeh, mboke nesu ora? Kuwi pamane menungso. Heeh. Pamane duwe anak. Heeh. Ketabrak kuwi. Lah ya. Jenengan lak kono bapak Heeh. wis duwe anak. Ya. Kula tak takon. Takon apa? Sing wis pengalaman duwe anak tur ya dadi bapak. Kira-kira nesu apa ora? Ya bapak yo nesu. Ah, sabar. Kok sing kena malah aku to ki? Sabar. Jangkrik. Aku pemone ditekoki aku iki urung pengalaman. Aku rabi ya urung. Kok Aku bapak kirek ya wis. Bapak kirek aku. Makasih lho Kak. Nggih. Makasih ya. Kok Oh iso? alah kono ketek kene kirek wis padha kewane ya. Aku urung pengalaman ngono. Iya. Asem iki. Ya. Kang tansah medhar Kawruh kehidupan. Terus ugi tansah amedhar ngelemi. kawruh lan ngelmu kehidupan. Lah niki. Tanpa membaca lah ya. Iya. Terus Uga sarta bagus. nah lanang kok, Nduk. Ya. Mula ditanggap buluran. Ya. Terus Tujo laras lan sindenya. Uget ayune kaya Sri Kandi. dapur ya dangkel jati kok Sri Kandi. Aku sih lek ora sing lemahku dhewe ku ge enek. Masa lho. Dadi duwe idola mbok menawa ya ayune kaya ngono tak embak-embakne ngono. Amin. Jenengan ki mbok ya wis trimo ngono. Iya. Dadi sing ngrungokne ning radio ning streaming iki lho, tenan ora. Kudu sansaya budal lho, teko lokasi, roh kenyataane kaya sound control ya mengko terserah ngono. Sound control ya. Sound control. Lambemu lek omong dipaske. Aku nek muni kontrol gak hati-hati. Jenenge kecepet ilatku. Ere ilang. Nggih. Lestari salah minyo. Ya pas. Ki mau bulusi romok sebut. Saiki kudu mok kowe gawe nyebut jeneng bulusi. Piyaine ingkang pundi to mbok menawi kula mengke saged sowan panjenenganipun. Lah kowe ora metu karo bulusi to? Derek. Well lah. Nggih. Heeh. Nenu. Sinten niku? Sinten niku ya. Piyayi ayu katon lugu. Ya. Pas. Bulusi asmanyo. Heeh. Engkang mim
dasarayu turya tansah iya lomo. Pas ya. Lomo ki apa? Lomo niku nggih nyah-nyoh wah-weh sak sok ora nggo heman. Oh. Lah wis dikeki porong. Dereng. Iya, Lucy Wahyu ngata. Lurah Kwageyan Satuhu. Nggih. Nang iso. Jujur lan amanah ya. Nanggap wayang saben warsi. Ha memuji sedaya manggih raharja. Amin. Ora dalang cerdas ora iso lho iki langsung tes. Dalang cerdas kok. Sinten iku? Sopo? Dalang kangko katon bagus. Domongi ya. Iya. Ya terus. Saking Karanganyar. Betul. Coba mesem sithik. Esemetan juarei. Dalang ganteng tansah seneng mring wedokan. Matamu. Nggih. Iso seneng ning. Oh, ning yo ora apa-apa Kak. Ora apa-apa mok lokne seneng ning wedokan iki lumrah. Hal yang sah dan lek wong lanang kuwi kok ora seneng karo wong wedok ayu. Kuwi perlu diperiksakne, ya ta? Nah, kedah ngaten niku. Lor kidul Tan Kulon, mbok tuwa mbok enom. Kok nyawang wong wedok ayu, kok ora seneng. Kuwi berarti njaluk diperiksakne. Nah, ngono, ora gur kanca lanang tok, kanca wedok dadi kados pesinden. Iki wis dadi kaya Dek Prima iki generasi baru. Iki arep dijodohke karo Dek Jendra to. Kok paling arep dipekke anake to, paling arep dipek dhewe. Dipek aku to. Dipek dadi sindane. Oh iya, DLI to. Heeh. Mesti. Oh alah. Ya pinter. Delok raine Prima kita bunder kaya ndokne. Kaya endok. Heeh. Iya. Ya ditembangi Kak. Napa tembange? Sembarang, iki ana pamundhut ya tak wacane sithik ya. Heeh, nggih. Nah, dari perwakilan pemuda Desa Kewagian mengucapkan terima kasih kepada pemerintah desa, khususnya kepada Bu Lurah beserta perangkatnya. Tahun depan nanggap Pak Kangko. Malih nggih. Nah, nggih. Weh, tahun ngarep kamu wis di DP, wis dipanjeri Kak. Sudah di DP untuk Sudah. tahun depan. Luar biasa. Tur 2 tempat di sini Kak. Nah, nggih. Satu tempat di desa di dusun Sambi Jajar, yang satu tempat di sini itu pasti. Berarti satu kecamatan Loceret. Satu tapi desa. Satu desa. Satu desa, heeh. Beda dusun. Beda dusun. Oh ngaten. Nek kene iki apa jenenge kerajane ngono lho. Kene Nggih. desane lek kono dusune. Oh ngaten-ngaten. Sambil jajan. Dua tempat. Dua tempat. Kewageyan. Wagian apa? Kuah. Kuah. Kewarasan. Heeh. Kasalametan. Heeh. Ugi kawilujengan. Heeh. Tansah cumondhok ana ing keluarga ageng Kewageyan. Heeh. G. Gelem suka syukur. Heeh. Contone dalu menika ngonokake dana rasa minangka wujuding rasa syukur rejeki ingkang dipun paringi dening Gusti ingkang akarya jagat. Antuk nugraha saking Gusti ingkang akarya jagat, pinaringan rejeki ingkang malimpah barokah. Amin. Allahumma amin. Kewageyan. Lucy, Lurai. Lucy. L. Lu piyayine lugu prasaja ora neka-neka apa anane nek ngomong ayo abe yo be ora seneng goroh. Si. Sinau mring kahanan ora kok marang benere dhewe nanging benere wong akeh lan benering sejati. Mula Bulusi dadi pemimpining desa Kewageyan ora milih siji lan sijine dadi kemakmurane desa Kewageyan kabeh. Pinter tenan. Heeh. Modelmu. Sinden kon jumbleng kok pintere ra. Ngomong telek neh ya. Telek lak ya umume mambu to. Telek nggonku ora mambu. Telek kabeh mambu. Ora iso, telek nggonku gak mambu. Kok iso ora mambu? Lah kan telek difoto. Wah iya. Dipoto tak ra mambu, fotone tak. Ya. Lagune menapa? Iki isih ana sih to iki. Ha ya. Tak wacane sike papeling podang kuning request dari Mbah Jenggot RW 5. Lah podang kuninge mau papelinge lak sampun. Saking Mbah Jenggot. Mbah Jenggot. Nggih, Mbah Jenggot. Iya menehi 100.000, terima kasih. Nah, mau saka warga uga
100.000 juga dari Karang Taruna lho. Karang Taruna yo meneh 100.000 lho, Wah, Kak. luar biasa. Turki parkirannya mending menghasilkan banyak Lah, gitu. ngaten kok Income. niki dipun sami diolah kalih Karang Taruna. Ya, Karang Taruna Ora juga. gur kula panjenengan tok bakul-bakul parkir ya dadi iso Income. berkembang. nggih. Wingi neng kon Pace Wetan. Nggih. Kuwi aku dilapori karo panitiane iso menghasilkan titipan sepeda motor. Kuwi menghasilkan kurang dari 10 juta sekitar 8,5 juta. Kuwi Luar penonton nggon biasa. manut tok. Lah nggih nek dalu meniki kewagian parkirane tok iso ngasih 20 juta. Kok akeh men? Lah iya ta? Iya, Ngasih 20 juta ngono Iya. bayar 3.000 sik dinyang ae to jare. Tolong tenang sing nombok ya aku. Iya. Yo digarap kecul sik ya. Podang kuninge. Ya diaturke uga para rawuh, para pandemen budaya. Saenging wonten ing desa. Kewagian ugi saking Jaban Rangkah ugi Pak Lurah Kenep. Aku kangen tenan karo Pak Lurah Kenep, Mbak Eka. Nggih, Pak Lurah Kenep. Nganti aku apal kok biayine iki sing dino aku nganti apal. Iya, ya. Coba kaya ngapa diaturke? Esuk, yuk. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Ya Kak. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang midarangonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman-eman yen nganti yo kang nyawang. Kleyang tak sawang menclok ning ngepang. Gegancangan tarinde saka kadoman. Saremi ngoceh dheweke nyaleh pentoan. Elakae tak suwon mbak ojo ngene. Podang kuning kagawe pikirku omeng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Ijo bunga yen kelakon nyanding sirane. Ora bakal atiku kagiwangi. Samboyomu siap nago. Yen si podang andutut tapi kepranan. Marabando atiku sangsaya ndadra. Son sranani sumpika Samboyonan.
Lah kok ora mau jogeti? Namane? Iki mau. Lho kula ki kan anu limbuke sing joget. Kudune mau jogeti piye ngono kok. Iya, sesuk tak rekam sik mau terus tapalke sesuk tak jogeti. Lah sesuk prei iki? Wis sesuk prei? Heeh. Oh iya ora sida berarti. Ya sesuk prei sewengi. Nggih. Nggo tanggal 14 ana ing Madiun, nggo terus 12 15 ing Jogoliwon. Nganjuk meneka, alhamdulillah ya Kak. Luar Kanca-kanca biasa. duwe jolaras ditresnani karo Piyai Nganjuk. Keluarga ageng Nganjuk meniku menawi nonton wayang ngantek melimpah ruah ki wis ora babagan sing aneh lho. Bu. Ah iya. Nek wis ning Nganjuk kuwi sing angger pertunjukan wayang mesti sing nonton akeh, sing bakul akeh, parkirane ngasih ora amot. Kuwi dadi contoh tolok ukur bahwa Nganjuk Jawa Timur kewageyan utamane kuwi dadi desa sing ngunggulke marang budayane, marang seni tradisine ora bakal ilang ana ing kewagehan kene. Bener. Mungkin setiap tahun mesti wayangan kene. Mesti wayangan terus. Iya. Dongane pokoke sugih kabeh, sehat kabeh. Amin. Tansah pinaringan rezeki sing lancar, rezeki barokah, tansah pinaringan kesehatan. Sing nandur sawah ya kuwi sing nandur pari kok nandur sawah. Tak jarne mosok nandur kok sawah. Sing nanduri sawah. Sing nanduri sawah ya. Muga-muga adone saka ngomong asile saya melimpah. Sing dadi pegawe ya karire saya hebat. Terus sing urung duwe bojo. Heeh. Muga-muga ndang duwe bojo. Ndang entuk bojo. Sing rung duwe pegawean utawa sing nganggur muga-muga ndang diparingi gawean. Ndang entuk gawean. Yo adike wis tampil gedi Masne. Oh, ngono sapa? Mas Jendra. Duetke karo Mbak Eka Getuget. Ayo Mas. Iya anak lanang nomor loro. Ya, Nggih, Pak Yanto Cemet, request lagu Adoh Bojo. Nggih, sing ndi lagune iki? Ya Mas Jendra sik karo Mbak Eka. Ya, heeh. Kok sing dhuwur kedhuwuren, sing cendhek kecendheken. Ngono, heeh. Ayo Mbak Eka, Mas Jendra, ayo. Ayo Mas Jendra. Cak bagus. Wak pang Pak, yuk. Ayo Adik sama Kakak. Monggo-monggo. Eka uget-uget. Katuran minggat wonten ing tanggung paring lalipun ing karane asa mugi berkah Allahumma amin pasti datang penontonnya pada senang wayangan salam kampung Mas Indra menika lak nggih adik kula ta. Iya. Nah, mesti ya dedeke paling ora ya ngisarku sithik lah. Iya. Wong adik kok karo adik karo kakak iki mesti ya sik. Sik gede kakake. Dia kudu gede kakake. Mas Jendra wonten. Jendra, iki anak nomor loro. Nggih. Masih sing barep ning nggon syuting kuwi mau Mas Pandu Tanoyo. Mas Pandu. Heeh. Ayo ning ndur le, Cak Bagus. Mas Jendra nggih. Iya. Niki. Sing cendhek kecendekan sing dhuwur kedhuwuren. Mang gak saknene. Caine kok wis gedhi men. Lemu gedhi ya apa? Duka. Apa aku rene saya mengkeret ya? Iya ya. Iya ya. Yo alah ngene iki umpamane aku karo awakmu ya iki guru upama kok ya. Ya nggih. Pasangan terus sesandingan ngono lho upama. Heeh. Bahaya. Nek arep nyium piye? Arep ngambung bingung. Aku lagi bingung ta Pak Lurah. Iya carane. Yo coba ra direne. Wis ndadak menek ngene to. Jajar Kak. Nah, lek ngono disawang kok kadoan karo Jendra nyangking Tremos. Yo aja tremos. Cepuk blewah. Mau rikmo. Saya cilik meneh. Heeh, Ya wis ora apa-apa. Duet ya, sing apa lagune? Ngene iki nek wis slot bareng sok ya pas. Nek wis slot bareng ya pas. Slot bareng nyanyi. Slot bareng nyanyi. Nyanyi bareng. Apa lagune?
Derek pun manut. Oh, apa apal lho kowe? Manis apa apal manis? Mboten apa. Ah, sing apal wae awakmu apa? Katresnan sejati. Mboten apa. Yo, cari derek. Lintang asmara. Lintang asmara apa ya? Nggih. Apa? Niku. Lho, liyane apa kowe sing apal? Iki sing lagi anyar. Sing lagi anyar suku-suku bathok. Oh, lawas niku. Anu katresnan sejati sudah hafal. Mboten apa. Mboten hafal. Pun niku tentang asmara mawon. Lintang asmara ya. Nggih, pun. Ayang-ayang. Mboten apa. Mboten hafal. Mboten apa. Ya wis. Heeh. Sing hafal. Ajar kendel. Ajar kendel, Mas. Pun niku mawon niku mawon. Lintang asmara ya. Nggih niku. Ah, kowe tak ajari mental. Lek ngadepi penonton semene kae gen ora guguk, ora wedi. Oh. Nah, wis lek ndalang ya kudu luwih saka bapakmu iki. Insyaallah Pak. Sak regane barang ya kudu luwih larang. Kaya Mbah Sukron didik karo pakmu iki, besok kudu luwih larang karo bapakmu utawa Mbah Sukron. Nyatane saiki luwih larang aku timbang Mbah Sukron. Besok ya ngono. Ngono. Saorane wong aku 50 kowe ya selawe lah dadi. Jare kon luwih larang. Selawe iki DP-ne. DP-ne sik. Nah, kuwi sabetane ya wis aku wis kalah ngakoni kalah. Salah wong ya bagus anake karo. Mas Indra 08 berapa? 0812. Apa lagune? Aku njaluk ngapura kowe tak peksa melu bapak ya. Nggih, nggih. Jane wektumu malam iku lak iki mau kencan karo yangmu. Mboten, Pak. Mboten. Ya paksa ayo melu pake. Ya, ya. Yo lintang asmara coba kaya apa diaturke yuk. Nyokek Mas Sun. Nyokek Mas.